Bapak kabari. Pak kabari. Yo. Lagune ditekan. Pak Jangkung sampun, Pak Jangkung, dari pun sampun. Monggo lho, joget bakso mriki monggo. Nah, ngono lho. Ngaten. Jan, Kan tinggal kita saiki tok nggih. Iki padha lho Pak Jangkung baju. Tambah napa niki? Bablasnya Agone. napa?
Sehati lho iki lho. Heeh, lemon-lemon. Wis kuning-kuning lho. Napa Pak Jangkung lagune Apa ampun meneh rogo-rogo lagune? sak Pak. Kempling. Oh, nggih. Ya ampun matur suwun lho Pak Jangkung lala. Dadak repot-repot lho. Miss you. Aku jan ra penak. Lah iya, aku ora. Urung. Ngerondo kemplingnya kowe. Ayo lebokke sik. Arek Sandak kaya kowe aja ngono lho, Mas. kaya wedhusku kena panas. Seharusnya kamu itu nyemangatin aku, nggak kayak gitu. Aku jadi ngedon. Jadi rocker, rocker sejati. Nalikane hatiku
Ora ngono kuwi. Lah pi? Kae iki mau bayar bakso, Oh, bayar mie ayam. Berarti kurang 50. Urung. Oke. Berarti kurang 50. Oh, kok podang kuning nganggo podang kuning. Kae iki mau bayar mie Mas? ayam. Iki urung. Ya ora ya. Eh, Catatan sajroning ati. Catatan luntur kaya merang ati. Aku kowe Matur sembah nuwun Budi. merekone larane gubuk asmara. Semar mulya.
Sandi, Pak Slamet, Pak. Sopan nang Pak Ri. Yen lewat aku kelingan. Bos. Yen tanggo leret. Bos. Joget wong kaya wis sabar tondo isih perawan oh iso kene wae ya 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 ayo yo aku pokale nyebar mati ewe tambiye omako saiki ayo Didi aku pokale kabeh seto Iki mau sing janji arep rene sing ndi? Eh? Sing arep janji mau. Sapa? Sing arep rene. Anu Ayah Agung mau. Ayah Agung. Ayo. Ayo, ayah. Wes pokoke Iki. double. Heh. Iki lek gak nyawer gak lanjut ya ta? Iki gak lanjut iki. Nyawer sih. Iya. Ayah. Ayah, ini Bunda. Oh, Bundanya bukan. udah pulang. Tadi bundanya juga. Alhamdulillah. Ayo, ayah. Ayah. Ayo, nyawer sih. Ora nyawer iki ora dilanjut. Waduh kok malah ngancam gitu malah ya.